Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa alihi thahirin wa sahabatihi ajmain. Amma ba'du, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Paslun wa iza roma rojulu zaujatahu bizina. Paslun utawi iki iku siji pasal wa idza roma lan tatkala nuduh arrojulu sopo wong lanang zaujatahu ing rabine rojul bizina ing zina fa alaihi mangka iku tetep kadue rojul hadul qadafi utawi had qadab illa ayyukima angin yen ngadatangakeun ia rojul al bayinata ing saksi au yula ina atau sumpah li'an ia rojul. Pasal ketika seorang lelaki menuduh istrinya melakukan zina maka ia menerima had qadab kecuali lelaki tersebut mendatangkan saksi atau ia sumpah li'an. Payakulu mangka ngucap ya rojul indal hakimi ing dalam sandingi hakim bil jami'i ing dalam masjid jame alal minbari ing ngatase minbar pi jamaatin minan nasi ing dalam jamaah minan nasi saking manusia. Ashadu nyaksi ingsun billahi ing Allah tegese billahi demi Allah annani satuhuna ingsun liman nimanis sodikin iku yakti saking wong kang bener kabeh pima roma itu pima ing dalam barang roma itu kang nuduh ingsun bihi kalawan ma zauzati ing bojo ingsun pulanatan rupane pulanah minazina saking jinah. Kemudian lelaki tersebut berkata di hadapan hakim di masjid jami di atas mimbar di hadapan sekelompok orang-orang, saya bersaksi demi Allah saya termasuk orang-orang yang jujur terhadap tuduhan zina yang telah saya tuduhkan terhadap istri saya Pulanah, disebutkan namanya. Wa anna hadal walada wa anna lan satuhune iki anak minazina iku saking zina walaisa lan ora nono ya walad mini iku saking ingsun arba'a marrotin kalawan papat piro-piro ambalen. Dan sesungguhnya anak ini hasil dari zina bukan dari saya. Mengatakan hal tersebut 4 kali. Wa yaqulu fil khamisati wa yaqulu lan ngucap ya rojul fil khamisati ing dalam 5 ba'da ing dalam sause ayya'idohu ing dalam sause yen mitutur ing rojul al hakimu sopo hakim. Dan pada ucapan kelima ia mengucapkan setelah hakim menasehatinya. Wa alayya laknatullahi in kuntu minal kadibin. Wa alayya lan ingatase ingsun laknatullahi utawi laknat Allah in kuntu lamun ana ingsun minal kadibin iku saking wong kang ngabohong kabeh. Dan bagiku laknat Allah jika saya berbohong, jika saya termasuk orang-orang yang bohong. Wa yata'allaku lan cumantel bilianihi kalawan liane zaud satu ahkamin opo 5 piro-piro hukum. Lian yang dilakukan oleh seorang suami memiliki konsekuensi 5 hukum. Sukutul hadi
iku gugure had anhu saking zawaj. Pertama, gugurnya had dari suami. Wa wujubil haddi alaiha lan wajibe had alaiha ingatase zaujah. Kedua, tetapnya hukum had bagi istri. Wa zawalul firoshi lan ilange piros tu kasur lan ilange ikatan. Ketiga, hilangnya ikatan suami istri. Wa nafyul waladi lan nyepikakene anak, memutuskan ikatan anak. Wa tahrimu lan haram alal abadi ingatase salawase. Kelima, mengharamkan istri yang melakukan sumpah li'an untuk selama-lamanya. Wa yaskutu lan gugur al haddu opo had anha saking zaujah bi antal ina kalawan yen sumpah li'an, malas sumpah li'an, ngabalas sumpah li'an. Patakulu maka ngucap ya zaujah ashadu nyaksi ingsun billahi demi Allah anna pulanan satuhune pulanan hada iki laminal kadibin iku yati saking wong kang ngabohong kabeh pimaromani ing dalem barang romani kang nuduh ia pulani ing ingsun bihi kalawan ma minazinah saking zinah arba amarotin kalawan papat piro-piro balenan. Had zina terhadap istri menjadi gugur dengan seorang istri membalas sumpah li'an. Maka ia mengatakan, saya bersaksi demi Allah bahwasanya Fulan ini termasuk orang-orang yang bohong terhadap tuduhan zina terhadap saya. Mengatakan hal tersebut 4 kali. Watakulu lan ngucap iya zauzah pil marrotil khomisati pil marroti ing dalam ambalen al khomisati kang 5 ba'da ayadi aha ing dalam sause yen muruk mitutur ha ing zauzah al hakimu sopo hakim wa alayya lan ing atase ingsun godobullahi utawi bendune Allah yen kana lamun ana iyaman minasodikin lamun ana iya pulan minasodikin saking wong kang jujur kabeh. Seorang istri mengucapkan pada kelima kali setelah hakim menasehatinya, dan saya berhak mendapatkan murka Allah jika fulan tersebut termasuk orang-orang yang jujur. Paslun pi bayani ahkamil qadapi wali'ani paslun utawi iku siji pasal pi bayani ahkamil qadapi ing dalam nerangaken piro-piro hukum al-qadapi piro-piro hukum nuduh jinah wali'ani lan sumpah li'an. Pasal menjelaskan hukum-hukum qazab dan li'an. Wahwa utawi li'an lugotan mungguh lugot masdarun iku masdar makhudun kang den alap minalakni saking lapad lani ayal bu'di tegese ado. Li'an secara etimologi yaitu merupakan masdar yang diambil dari lapad lakni yakni jauh. Wasyar'an kalimatun makhsusotun wasyar'an lan mungguh syara kalimatun iku piro-piro kalimat makhsusotun kang den tangtukaken ju'ilat kang den dadikaken iya kalimat hujatan ing hujat
lil muditori kadue paksa ila kodapiman maring dalihe wong latoho kang nodahi yaman pirosyahu ing kahormataneman wa alhaqo lan nemukakeun yaman al aro ing cela bihi kalawan man. Sedangkan secara terminologi syarat adalah kata-kata tertentu yang dijadikan sebagai hujah bagi orang yang terpaksa. Bagi orang yang terpaksa menuduh zina terhadap orang yang telah menodahi kehormatannya dan mempertemukan cacat padanya. Wa idza roma ai qadafar rajulu zaujatahu bizina wa idza lan tatkala roma nuduh ai qadafa tegese nuduh arojul sopo wong lanang zaujatahu ing istrine rojul bizina ing zina fa alaihi mangka iku tetep kadue rojul hadul qadhafi utawi had qadhaf. Ketika seseorang lelaki menuduh zina terhadap istrinya, maka wajib baginya menerima had qadhaf, hukuman menuduh zina. Wasayati lan bakal taka annahu satuhune had qadhaf sama nuna iku wong puluh iku 80 jaldatan apane jilidan. Dan had qadhaf akan dijelaskan bahwasanya had qadhaf 80 kali cambukan. Illa ayyukima angin yen ngadatangkeun arrojulu sopo wong lanang al-qadifu kang nuduh zina al-bayinata ing saksi bizinatil makdufati kalawan zina kang den tuduhakeun. Kecuali seorang lelaki yang menuduh zina mendatangkan saksi atas perbuatan zina wanita yang ia tuduh au yulaina atawa sumpah lian zaujatahu atawa sumpah lian ya rojul zaujatahu ing rabine rojul al makzufata kang den tuduh zina wapiba dinusakhilan iku tetep ing dalam sebagian naskah yaltainu bi amril hakimi atawa sumpah lian ia rojul bi amril hakimi saking parentah hakim auman atawa uang fi hukmihi ing dalam hukume hakim kal muhakami kaya wong kang den utus hakim. Dalam sebagian naskah atau lelaki tersebut melakukan sumpah li'an terhadap istrinya yang ia tuduh zina. Dalam sebagian naskah menggunakan redaksi atau ia melakukan sumpah li'an dengan perintah hakim atau orang yang hukumnya sama dengan hakim seperti muhakam, orang yang diminta menjadi juru hukum. Payakulu indal hakimi maka ngucap ya rojul indal hakimi ing dalam sandingi hakim pil jami'i ing dalam masjid jame alal minbari ing atase minbar pi jamaatin ing dalam jamaah minan nasi saking manusa aqalluhum kang utawi kidi-kidi kenas arbaatun iku papat. Maka seorang lelaki mengatakan di hadapan hakim di masjid jami di atas mimbar di hadapan sekelompok orang-orang minimal 4 orang.
Ashadu billahi annani laminas shodiqin. Ashadu nyaksi ingsun billahi demi Allah annani satuhune ingsun laminas shodiqin iku yakti saking wong kang jujur kabeh pima ing dalem barang Roma itu kang nuduh ingsun bihi kalawan ma zaujati ing bojo ingsun algo ibah kang ibata kang goib pulanatan rupane pulanah minazina saking zina. Saya bersaksi demi Allah bahwasanya saya termasuk orang-orang yang jujur terhadap tuduhan zina yang telah saya tuduhkan terhadap istri saya yang sedang tidak ada di sini bernama Pulanah. Wa in kanat lan tatskala wa in kanat lan lamun ana hadirotan lan lamun ana ya zauza hadirotan iku wong kang hadir. Asyara mangka isyarah ya rajul laha kadue zauzah bikaulihi kalawan pangandikane rajul zauzati hadihi utawi zauzati bojo ingsun hadihi iki. Wa in kana hunaka lan lamun ana iya zauz lan lamun ana hunaka ing dalam mongkono waladun opo anak yan fihi kang nyepekakeun ia waladhu ing rojul zakarohu maka nyebut ia rojul ing walad fil kalimati ing dalam piro-piro kalimat. Payakulu maka ngucap ya rojul wa anna hadal walada lan iki lan satuhune iki anak minazina iku saking hasil zina walaisa lan ora nono iya hadal walad minni iku saking ingsun. Jika istri juga berada di tempat, jika istrinya berada di tempat, maka ia mengisyaratkan ke istrinya dengan mengatakan istriku ini. Jika di sana terdapat anak yang ia putus nasabnya, maka ia juga harus menyebutkan anak tersebut di dalam kalimat-kalimat sumpah li'an. Payakulu maka ngucap ya rojul wa anna hadal walada sesungguhnya anak ini hasil dari zina bukan dari saya. Wayakulu lan ngucap al mulainu sopo wong kang lian hadihil kalimati ing iki piro-piro kalimat arba amarotin ing papat piro-piro ambalen. Orang yang melakukan sumpah li'an, lelaki yang bersumpah li'an mengucapkan kalimat ini sebanyak 4 kali. Wa yaqulu fil marrotil khomisati wa yaqulu lan ngucap fil marroti ing dalam ambalen al khomisati kang kaping 5. Ba'da ayadi ahu ing dalam sause yen muruk mitutur ing rojul al hakimu sopo hakim awil muhakamu atawa muhakam bitahwipihi kalawan tahwipihi nyingsieunan ia hakim lahu maring mulain min azabillahi ta'ala saking siksa Allah ta'ala fil akhirati ing dalam akhirat wa annahu lan satuhune adabillahi asyadu iku leuwih sangat min adabi dunia saking adabi dunia. Dan lelaki yang sumpah li'an mengatakan dalam ucapan kelimanya setelah hakim menasehatinya, setelah hakim atau muhakam menasehatinya, menasehati
bahwasanya menakut-nakutinya dari siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat, dan siksa Allah Ta'ala itu lebih sangat pedih. Siksa Allah Ta'ala di akhirat sangat pedih dari siksa Allah di dunia. Nauzubillahi min dzalik. Wa alayya laknatullahi wa alayya lan ingatase ingsun, wa alayya lan iku tetep ingatase ingsun, laknatullahi utawi laknat Allah, in kuntu lamun ana ingsun minal kadibin iku saking wong kang ngabohong kabeh. Dan bagi saya berhak mendapat laknat Allah jika saya termasuk orang-orang yang berbohong. Pima roma itu pima ing dalam barang roma itu kang nuduh ingsun bihi kalawan mahadihi ing iki zaujati minazina saking zina, atas tuduhan zina yang saya tuduhkan pada istriku ini. Wa qaulul musonipi utawi pangandikane musonip alal minbari ing atase minbar fi jamaatin ing dalam jamaah laisa iku ora nono ya alal minbar fi jamaatin biwajibin wajib iku wajib piliani ing dalam lian, bal balik tahwa utawi alal minbar fi jamaatin sunnatun iku sunnah. Ungkapan musonip di atas minbar di hadapan jamaah bukan termasuk kewajiban dalam lian tetapi disunahkan. Wa yata'allaqu bili'anihi ay zauji, wa yata'allaqu lan cumantel bili'anihi kalawan li'ane zaud ay zauji tegese suami. Wa illam tulain lan sanajan ora sumpah li'an azaujatu sopo istri khamsatu ahkamin opo 5 piro-piro hukum. Li'an yang dilakukan oleh suami meskipun istri tidak melakukan sumpah li'an memiliki 5 konsekuensi hukum. Ahaduha utawi salah sawijine homsah sukutul hadi iku gugurehad ayah hadil qadhafi tegese had nuduh zinah li zaujati kadue istri al mulainati kang den sumpah li'an anhu saking zawaj in kanat lamun ana iya wadon lamun iya zauza muhsonatan iku den raksa. Pertama, gugurnya had dari suami, maksudnya had qadab yang dimiliki oleh istri yang dilian. Jika istri adalah wanita yang muhsonah terjaga. Wasukutu ta'ziri lan sukutu ta'ziri gugure ta'zir anhu saking zawaj in kanat lamun ana iya zaujah goyro muhsonatin iku ora den raksa. Dan gugurnya ta'zir jika istri bukan wanita muhson. Wasani ujubul hadi alaiha, wasani utawi kang kapingdo ujubul hadi iku wajib had alaiha ingatase jaujah ae tegese hadi zinaha tegese had zinahe zauzah muslimatan iku muslimah kanat anak ya zauzah au kapirotan atau kapiroh ilam tulain lamun ora sumpah lian ya zauzah. Kedua, tetapnya hukum had bagi istri, yakni had zinah bagi istri baik ia wanita muslimah atau wanita kafir jika ia tidak melakukan sumpah lian. Wasalisu utawi kang kaping telu zawalul firosi iku ilange sifat piros suami istri. Ketiga, hilangnya ikatan suami istri. Wa ubiro lan den ibaratakeun anhu
wa abaro lan ngibarataken anhu saking zawalul piros goyarul musonipi sopoliane Kiai Musonip bil furqoti kalawan pisah al muabadi kang den welasi wahia al muabadati kang den sawalase wahia utawi firqah hasilatun iku kang hasil dohiratun kang dohir wabatinan dohiron kang dohir wabatinan lan batin lan juro wa in kadzaba lan sanajan bohong al mula inu sopo wong kang sumpah lian nafsahu ing deweke mulain. Selain musonib mengibaratkan zawalul piros dengan bahasa perpisahan selama-lamanya. Perpisahan tersebut hukumnya dohir batin meskipun suami yang melakukan sumpah li'an tersebut berbohong, mendustakan dirinya. Warobi'u utawi kang kaping papat nafyul waladi iku nyepekakene anak anil mula ini saking wong kang sumpah li'an. Keempat, memutuskan ikatan anak dari suami yang melakukan sumpah li'an. Amal mula inatu anapun utawi wadon kang sumpah li'an palayan tapi mangka ora narima sepi anha saking mula inah nasabul waladi opo nasabe anak. Sedangkan untuk istri yang melakukan sumpah li'an maka nasab anak tidak terputus darinya. Wal khomisu utawi kang kaping 5 atahrimu iku ngaharomakeun li zaujatil mulainati kaduwe istri kang sumpah li'an alal abadi ingatase salawase. Kelima, mengharamkan istri yang melakukan sumpah li'an untuk selama-lamanya. Pala yahilu maka ora halal yal mula ini kadue wong kang sumpah nikahuha opo nikahe mula inah walawat uha lan orang ngawatine mula inah bimilkil yamini kalawan milik yang bimilkil yamin kalawan sebab milkil yamil walau kanat lan sanajan anak iya mula inah amatan iku wadon hamba sahaya wastaroha lan tuku iya zaud iya mulain ing mulainah. Sehingga bagi lelaki yang melakukan sumpah li'an tidak halal menikahinya lagi dan juga tidak halal melakukan hubungan biologis sebab milkul yamin. Meskipun wanita tersebut berstatus hamba sahaya yang ia beli. Wafil mutawalati lan ing dalam kitab kang den babaraken ziyadatun utawi tambahan ala hadhil khamsati ing atase iki 5 minha iku tetep setengah saking ziyadatun sukutu hasonatiha iku gugure hasonatiha status muhsone mulainah pi haqi zauji ing dalam hak zawaj ilam tulain lamun ora sumpah li'an iya zaujah. Dalam kitab-kitab yang panjang penjelasannya terdapat tambahan dari 5 perkara ini, diantaranya gugurnya status muhson wanita bagi suami jika wanita tersebut tidak melakukan sumpah li'an hatta lau qadhafaha hatta sehingga lau qadhafaha
lamun nuduh zinah iya zawad ing zaujah lau qada paha lamun nuduh iya zaud ing zaujah ba'da dalika ing dalam sause mongkono li'an zawaj bizina kalawan zinah la yuhaddu mangka ora kena had ya zaud, sehingga jika setelah itu suami menuduhnya berbuat zina maka tidak ada had bagi suami. Wayaskutu lan gugur al haddu opo had anha saking zaujah bi antal ta'ina kalawan yen sumpah lian ya zaujah ae tegese tula ina tegese sumpah lian sumpah lian ya zaujah azauja ing suami ba'da tamamil li'anihi ing dalam sause sampurnane li'ane zauj. Had zina bisa gugur dari istri dengan cara ia membalas sumpah li'an. Maksudnya melakukan sumpah li'an terhadap suami setelah li'an suami sempurna. Patakulu mangka ngucap ia zauza li'anihi ing dalam li'ane zauza in kanal mulainu lamun ana sopo wong kang ngalian zauj kang ngalian hadiron iku hadir. Ashadu nyaksi ingsun bilahi demi Allah anna pulanan ing satuhune pulan hada iki laminal kadibin iku yati wong kang ngabohong kabeh, iku yati saking wong kang ngabohong kabeh pima ing dalam barang romani kang nuduh iya pulani ing ingsun bihi kalawan ma minazina saking zina. Di dalam li'annya jika suami hadir saya bersaksi, wanita tersebut mengatakan saya bersaksi demi Allah bahwasanya pulan ini termasuk orang-orang yang berbohong. Pulan ini sambil menyebut nama suami, termasuk orang-orang yang berbohong atas tuduhan zina yang ia tuduhkan kepada saya. Watu karirul mulainatu hadal kalam, watu kariru lan ngabulak balik al mulainatu sopo wadon kang sumpah lian hadal kalama ing iki cariosan arba amarrotin ing papat piro-piro ambalen. Wanita tersebut mengulangi ucapannya ini sebanyak 4 kali. Watakulu pil marotil khomisati, watakulu lan ngucap pil maroti ing dalam ambalen khomisati kang kaping 5 min li'aniha saking li'ane zauzah. Ba'da ayadi aha ing dalam sauseyen muruk mitutur ing zauzah al hakimu sopo hakim awil muhakkamu atawa muhakkam bitahwifihi kalawan mede-medenine hakim laha maring zauzah min adabillahi saking adab Allah Ta'ala fil akhirah ing dalam akhirat, fil akhirati ing dalam akhirat, wa annahu lan satuhune adabillahi fil akhirah asyaddu iku leuwih sanget min azabid dunia saking adab dunia. Pada tahapan kelima dari li'annya wanita tersebut mengucapkan setelah hakim atau muhakam memberikan nasihat berupa menakut-nakutinya dari siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat, bahwasanya siksaan Allah Ta'ala lebih berat, siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat lebih berat daripada siksaan di dunia.
wa alayya ghadabullahi in kana minasyadiqin fima romani bihi minazina wa alayya lan iku tetep saking ingatase ingsun wa alayya lan iku tetep ingatase ingsun ghadabullahi utawi bendune Allah in kana lamun ana iyaman minasyadiqin iku saking wong kang bener kabeh pima ing dalem barang romani kang nuduh iyaman ni ing ingsun bihi kalawan ma minazina saking zina. Saya berhak mendapatkan kemurkaan Allah jika dia termasuk orang-orang yang jujur atas tuduhan zina yang ia tuduhkan pada saya. Wa ma zakaro lan barang kang wa ma dukiro lan barang kang den tutur iya ma minal qaulil mazkuri saking ucapan kang den tutur mahalluhu iku utawi panggonane ma pinnatiki ing dalem wong kang ngomong amal rosu anapun utawi wong kang bisu payula inu mangka sumpah lian iya rosu bi isyarotin kalawan isyarah mubhimatin kang den pahamaken perkataan yang telah dijelaskan di atas berlaku bagi orang yang bisa bicara. Sedangkan bagi orang yang bisu maka ia melakukan sumpah li'an dengan menggunakan isyarat yang bisa memahamkan orang lain. Payu alinu mangka sumpah li'an ya akhrosu bi isyarin kalawan isyarat mubhimatin kang mahamaken. Walau abdala lan lamun ngaganti fi kalimatil li'an ing dalam piro-piro kalimatil li'an lafdu syahadati opo lapad syahadat opo lapad asyhadu bil halapi kalawan lapad halap kakaulil mula ini kaya ucapane wong kang li'an ahlafu billahi lafdol godobi atawa lafad al godob bil li'ani bilakni kalawan lapad lakni aksuhu atawa aksihi atawa sebalike kakauliha kaya pangandikane mar'ah laknatullahi alayya wa qauluhu lan ucapane musannif godobullahi alayya lapad godobullahi alayya atawa dukiro den tutur kulun minal godobi opo saban-saban saking godob wala nilan laan qabla tamamis syahadati ing dalam sadurunge sampunane piro-piro syahadat al arba'i kang papat lam yasiha maka ora sah ia li'an bil jami'i ing dalam sekabe. Jika di dalam kalimat-kalimat li'an tersebut ia mengganti lapad syahadah dengan lapad halfu seperti ucapan orang yang sumpah li'an saya bersumpah demi Allah atau mengganti lapad qadhab dengan li'an dengan ala'nu atau sebaliknya seperti ucapan wanita yang bersumpah li'an laknat Allah atas diriku dan ucapan lelaki yang sumpah li'an murka Allah atas diriku atau masing-masing dari lapat al-ghadab dan ala'nu diucapkan sebelum 4 kalimat syahadah sempurna maka li'an dalam semua permasalahan tersebut tidak sah. Wallahu a'lamu bishawab.